Victor. Mas Victor monggo. Iki ya janur ajure yu tumpuk. Wakeh man aku ya anggar petuk wong mesti janure wajur kabeh Mas Hasan. Ayo naik sini. Ngerti ya. Ganteng toh? Jan gantol, ganteng kalau. Ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne ambak mau ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih ta. Ndruk rekmane dawa suarane ya dawa. Alon-alon aja mbok sia-sia to. Iya. Aja mbok sia-sia. Sayangku ki yo Sayang. Sayangku. Besok. Besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora anak. Wong jaluk anak pira? Anak kok 10 lho. Ya kok menapa banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti, Mas. Lha apa? Kunku kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Ayo dibawani Mas Victor. Bawa ning. Eno. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesekno. Ya Iya didum. Heeh. Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh, Mbak. Ya to, aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya, Ica. Monggo Ndoro. Dan nang gula ya niki bawane. Nggih. Mangga. Ya. Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Lah. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to ya butuh pemanasan lho. Dari mban kok nyentak. Lah iso kaya buta ae malahan. Ya. Wiwitane Ya. handerek sang peke. Pekek kok pekok pira? Pekek. Lah ya pekeki Sing krungu pekok ki ya Pekok Lah, ngono ya. pekek. Pekek, kantuku pekok. Priya bagus kang ngolah budaya. Alon-alon ora sang Arep nglenjor. letho. Iki anggere ora aku no ya Aku- ngene iki ya. Aku suwe ra petuk iki iso. Kangen to? Kangen banget aku. Ndruwedeg sembarangane. Isore melu lho. Sikir maksudnya. Gigingen lho. Yo ngeres wi. Yo ngeres cilik kok yo ngerti ya. Aku sing mari dalange. Yes, kang diteruske. Ya. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayung-yung. Alon-alon. Selendang kuning kang saking ukir. Kene tak peluk. Mas Herman aja cemburu lho, Mas. Dumateng para rawuh menika piantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? Kok celengan to? Wong yo bagus. Maksudnya iki nek apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, swara. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok Aku tak nemburi. Bisa tok nomor. Swara kurang permono nek wasesa ngumprung Kok mukok tuh, Mas? mukokmu kuwi Ngetut ning gorokan kok. Ya angrung-rung. angumprung marang bendera Diasulistya pijer peh mati ae Ya. pijer ngicangake halis Mas. nggih Kon mang pijer ngunjukake. Kon ngunjukne. iki lho Ya nah pijer ngunjukake. ngunjukake ketoke meri ya padume ra iso to nggur nguntiri potensiyo alah Mbok nguntiri sinden. Iki lho. Ben pereng kabeh. sinden nek diuter Ya iya. Ya, tipane. Monggo diterusne, Mas. terus tresno sesideman Dijogeti pisan iki Mas Victor.
HE lho. Lah ngono. Makasih. Ya telaske yo. Urip ana Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Victor. Makasih Mas Victor nggih. Ya Allah. Alon. Iki kejaba minangkani pamundhut saka temanten ning uga minangkani pamundhut sing lumantar WA ya. Ya tumpuk ya. Nggih. Ana sing nyuwun lintang asmara. Duet-duet niki. Mas Heru. Heeh. Mas Heru. Monggo Mas di spot Mas karo sapa? Iya. Sing dereng. Mbak Dwi kene. Mbak Dwi. Enek sing ayu-ayu lho. Iya. Engko lho. Engko ae lho. Iya. Nah wis wong sepi ae kok. Ayo monggo. Mangga. Kasih spot iki. Pun ngadeg kok. Wis. Wes. Kaget. Aku jane yo meh ngene. Hai, lu tenan. Ora. Ora tak. Kok wedi men to karo Aku Bandungan. anu sikilku gringingen. Sugeng dalu Mbak Sugeng Nimbo. dalu Mas Heru. Datang Macanan. Macanan. Sumber Kelampok. Nebis pindah iki Mas ya. Nggih, kados Iki anu ki, Dewi. Anu. Sumber Kelampok. Hari ini anu apa jenenge? Kelampok. Nyari gamelan. Kelampok. Tambah berkah ya Mas ya. Amin. Gamelan digelar mau wong tarukan ning bel. Tarukan anu tanggal piro mau ya? Juli Juli. 24. 24. Sing petungan mengiki malah. Oh. Tapi aku gak iso mek nderek Mas. Oh, ngeten nggih. Aku- Oh, ada cara dia sendiri. Aku njejeg dhewe nang garas kono. Bae, iya. Ndecek dhewe. Ndecek apa dijecek? Ya wis ra apa-apa ya. Njejeg selamat lho. Kit digoleki kuncine sek gak kok kaya ndiki. Ndak. Ayo Mas Rio. Besane sing putri swara lanang. Oke, sesarangan Astabrata. Oke. Ya tumpuk. Dalem. Mengke perkara guyon karo lagu liyane disambung ning Patet Sanga gara-gara nggih. Heeh. Kula tak keperukan delok. Slendro. Ditutukne. Wahyu katentreman, wahyu tojali, wahyu ning ratu. Ditutukne kaya ngapa babareng lakon. Cawe sesaji ingkang sinuwun tak derekke mak. Yo surak semprang bareng tumandang no. Ya. Sampai yang kalah diseng anu bukan
aku sing tupa kumelon kening kentiasa ngabadke kawengku sagung jajahan nanging sanget angiki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyadi kawula nuwun Kanjeng Guru kula kang putra siswa kula pun pinjung kala cumadong dawuh Guru kula pun sumo bremara ugi nyadong dawuh Kanjeng Guru pinjung kala lan kowe sumo bremara apa to darunane kowe bocah loro ndak awe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake merga iki ana babakan kang wigati ingkang bakal rinumpaka magepokan kelawan anggonku bakal ngrubuhake adeking para Pandhawa ngrubuhake adeking Ngamarta kanthi nindakake sanggit rungsit kang sarta reka daya kang lungit ya kuwi Kalimasada kudu uwal saka regemane Puntadewa Kalimasada kudu adoh saka uripe Pandhawa lajeng kersanipun kados pundi Bapak Guru kula sampun mangertos bilih paduka Bapak Guru sampun kasembadan minggah wonten Pendhapi Agung Nagari Ngamarta bener merga aku wis kelakon ngumbah uteke para Pandhawa wekasan para Pandhawa anane mung manut karo resi cekok taruna iki maknanipun kados pundi Guru Werkudara panenggake Pandhawa dina iki bakal masrahke Kalimasada kelawan aku. Ning yen mung diwenehke lungono wae Werkudara ora gelem. Krana biyen Kalimasada dituku sarana laku. Kalimasada kudu dituku sarana prabeya. Saru dinulu lamun dirembuk ana pasewakan aku kinen ngenteni ana tapel wates Kutagara negara Ngamarta. Perkara regane mbuh aku ya ora ngerti. Sing baku iki mengko mesti bakale Kalimasada diwulungke marang Panembahan Begawan Resi Cekok Taruna. Nanging kabeh mau ana syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa Guru? Syarat-sarananipun menapa Guru? Ora ana liya Werkudara iki mengko njaluk nganggo paseksen utawa seksi. Sadroning aku iki mengko dol tinuku babakan Kalimasada, Werkudara njaluk disekseni murid-muridku sing pilihan. Kon milih murid-muridku sing sekti mandraguna pilih tanding madyaning ayuda. Murid-muridku sing atos balunge, sing ulet kulite, komplit sak gegamane. Mula kewajibanmu pinjung kala lan soma bremara, klumpukna sedulur-sedulurmu kabeh sak peguron. Pilih ana sing sekti-sekti, pilih ana sing gamben-gamben. Kanyekseni anggonku iki mengko bakale nyang-nyangan babakan regane Kalimasada. Waduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten, Bapak. Paduka menika dwija kula, paduka menika guru kula. Paduka menika ingkang mulang muruk dhateng kula. Ingkang sampun menehi kawruh dumateng kula nanging nyuwun sewu kenging menapa paduka Bapak Guru mboten tanggap ing sasmita kalian gelagat pasemon ingkang dipun kersakaken kalian Werkudara Bapak Guru. Sing ndak karepke piye pinjung kala? Nyuwun pangapunten. Cara kasare niku Werkudara badhe masrahaken Kalimasada nanging syarate kudu bisa nglangkai bangkene Werkudara.
kanthi srana perang gegempuran ing antarane Werkudara kalian murid-murid panjenengan. Ing atase paduka menika pendhita kok ora mudeng ingkang dipun kersakaken Werkudara niku pripun? Peladalah iblis lanat. Gajah duh Mas Merah Indrajit pantunungipun Rek memes ngembang bagung ong nyengkir gading renggaja aja jarweng ranuduh wong ayu Baya sapa kang anyucup ya jagat ya dewa ya Bathara tinemune kaya mangkono gedhahane Werkudara ya muridku Pinjong Kalahan Soma Bremara kados pundi Guru kados pundi Guru para Pandhawa ora kena ginawi becik nantang alus karo Begawan Cekak Taruna lajeng kersanipun kados pundi siagakna para prajurit lading pangirsing daging bathok wadahing getih surak gotong royong aja nganti lali janji para Pandhawa ora gelem nglarung wujuding Kalimasada tak bumi angus dina iki negara Ngamarta Hi!